Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi awfa likulli amalin jazain khairan fa khairun wa in syarrun fa syarrun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi al-dhahirin ajma'in, amma ba'd. Para kiai, para tiyang alim, para ibu nyai, sesepuh pinisepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, para hadirin, tema malam hari ini adalah bangun peradaban dengan akhlak, perkuat silaturahmi dengan maaf. Nggih. Pancen wong sing halal bihalal ki wong sing di akhlak. Wong sing di adab apik. Lek akhlake ndak apik, adabe ndak apik, ya moh halal bihalal. Ngoten lho. Jadi cendeke wong sing gelem halal bihalal itu wong sing duwe adab, duwe akhlak apik. Lah, akhlak karo adab apik niku muncul saka ati sing apik. Wong lek atine apik wis apik. Tapi lek wong atine elek, wong ya elek. Mula Kanjeng Nabi dawuh, ala wa inna fil jasadi mudghah wa in salahat salahal jasadu kullu wa in fasadat fasadal jasadu kullu. Di dalam tubuh manusia ada segumpal daging. Kok daging ini baik, maka manusia baik. Kok daging ini buruk, maka manusia buruk. Kok daging ini sehat, maka manusia sehat. Kok daging ini sakit, maka manusia sakit. Ala wahiyal qalb, dawuh Rasulullah, ingatlah, daging itu namanya hati. Wong yang atine apik ya pribadine apik, wong lek atine elek pribadine ya elek. Wong lek atine waras awake ya waras, wong lek atine lara awake ya lara. Jadi wong gampang lara iki mek ndak pandai menata hati. Jadi wong lara niku sing penting awake atine waras ya awake waras. Tapi lek atine lara ya lara. Bu. Bu. Sampeyan iki lek dilokne tanggane jujur, sing lara atine apa wetenge? Hei. Atine apa wetenge? Atine, tapi kok iso wetenge lara? Krana atine lara, wetenge lara. Lah, dilokne tanggane, atine lara terus susah. Lek wis susah gak doyan madang. Lek wis gak doyan madang kok kena asam. Eh, sapa muni asam urat iki mau? Kuwi mesti bolone Pak Mudin kuwi. Dadi wong lara asam urat ora kakean pedes, ora kakean kecut. Wong lara asam urat ndak pandai mengelola hati. Lah, ngono kuwi wong lek mari ngelokne terus ketularan. Wong lara asam lambung ora mergo kecut, mergo pedes, mergo gak pinter mengelola hati. Jenengan dilokne dulure atine lara, terus susah. Lek wis susah sampean delok lak tensine munggah, kena darah, ngantem jantung kena jantung, ngantem liver kena liver. Wong darah tinggi ki asale mergo hatinya yang sakit. Mula Allah dalam Al-Qur'an dawuh, fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradun, ning jero atine iki lho kena penyakit, akhirnya penyakitnya ditambahi. Dilokne karo koncone atine lara, susah, Bu. Lek wis susah ra iso turu, wis. Lek ora iso turu, dawuhe Rhoma Irama, segala penyakit akan mudah datang karena kita terlalu banyak. Wong ora patek iso turu ki gampang lara kuwi kok. Mula lek ngono kula pesen ning wong Karanglo, awake dhewe iki lek pengen awet sehat, awet waras. Mergo lek atine apik ya akhlake apik, lek atine waras awake waras. Mula urip ning donya ki sing pinter njaga ati. Ngono lho. Pokok atine apik, wis to, akhlake apik, gelem silaturahim. Pokok atine waras awake ya waras. Dadi wong lara ki mergo gak pinter njaga ati. Pertanyaane, pripun Pak Lukman supaya hati kula apik, supaya hati kula waras, gak gampang lara? Ayo, pesene wong sepuh-sepuh Karanglo digondeli. Ati ki lek pengen awet sehat, siji, dieling-eling, lek enek apa-apa aja dilebokne. Kuwi lho. Lah, sembarang dilebokne ati ya gampang loro, mek tanggane mantu geden ora kon rewang ya kok dilebokne ati. Heh. Lho, nggih to, wayahe tanggane mantu geden ora kon rewang kan malah beneran ora ke. Mulai kok lebokne ati, atimu lara, nek wis atine lara kok lambene lak lara. Tanggane mantu geden ora kon rewang, lah kok bar beduk ki mendung peteng. Muni piye lambene? Yo, peneran, muga-muga udan ben ora enek sing be. Enek ning Karanglo wong model ngeten iki. Eh, mboten nyang ki mau wonge. Lho, sembarang dilebokne ati, mek ponakane iki lho bodho ramara kok ya dilebokne ati. Eh, lho, ramara kan beneran tebu malah oranya. Kok lek lebokne hati-hatimu lara, terus lambene melu lara, wuh, pancen ponakan pekok. Bodho kok ramara ngene budene buleke ulang-ulangane sapa? Awake dhewe gampang lara ati itu karena diri kita sendiri yang mengizinkan sakit. Mergo sembarang kok lebokne ati, atimu ndak kuat. Urusan bojo lebokne ati, tangga lebokne ati, dulur lebokne ati, wong tua, maratuwa lebokne ati. Gak kuat hati kita. Sepeda motor kok pabrike kok numpaki wong loro, Pak. Lek kok tumpaki wong lima ndang rusak. Hati kita dudui. Diciptakan Allah untuk apa? Agar kita membangun komunikasi karo Allah, ben awake dhewe connect karo Allah. Mula hati ki sanono Allah. Lho, nggih to. Ati kon ngiseni Allah, engko tenang. Lah, awake dhewe ki ora. Mula Allah kan dawuh to, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Eh, wong Karanglo, atimu ilinga Allah engko dadi tenang. Yo, jujur aku tak takon. Sampeyan iki lek dilokne tanggane, sampeyan ati sampeyan kelingan sing ngelokne apa kelingan Allah? Lah, kuwi apa penyakit murah mari-mari. Lah, awake dhewe iki lek dilokne tanggane iki ora kelingan Allah, tapi kelingan sing ngel. Yo gak mari-mari no. Gak mari-mari. Yo kejadiane tahun 2000 lho, tahun 2025 kok cok panggah kelingan. Nyapa to yo kok ora takon karo omah ngarep, ora kelingan iye nyapa? Dek lho tahun 2000 mantu geden yo, ya Allah, aku rewang seminggu ndak mulih. Bayangno yo, teko ndoto wayahe ngeterne manten aku ora dijak lho yo. Ora dijak ngeterne manten tahun 2000 lho, tahun 2025 cek kelingan, 25 tahun batinmu tersiksa. Aja kok lebokne ati ngono kuwi. Sing mlebu ning ati ki Gusti. Nek hatimu sing mlebu Tuhan, nek dalam hatimu yang masuk itu Pangeran. Wah, tenang. Loh, nggih, wong sepeda motor wae diseni Pertamax, lho kok diseni solar. Rusak. Hati kok aja iseni saliyane Allah. Rusak, Pak. Tebu lebokne kene, becekan lebokne kene. Ya mumet atine sembarang kok lebokne ati, sembarang kok lebokne ati. Mula ati ki lek pengen tenang, awet waras, lek enek apa-apa aja dilebokne. Wis, engko mulih wiritane kuwi, ora usah neko-neko. Karo mlaku muni ngene, nek enek apa-apa aja dilebokne ati. Hei, lek enek apa-apa aja dilebokne. Lho, kok lebokne ati, Pak Mudin nyeblokne mik ya lara atimu. Kok gelemen atimu kok iseni mik iki lho. Niki kan ya enek sing nganyel ya Mudin nganyelne. Lah, mike kok lebokne ati? Nyapa to, Pak? Awake dhewe niku seringkali sholat jamaah nang masjid, nang musala. Enek cah cilik playon nalikane jenengan jamaah, jenengan gelo. Mergo cah cilik kok lebokne ati. Salat ki sing dilebokne Allah, aja cah cilik. Lek kok lebokne cah cilik, lara atine. Ah, nek cah cilik ruame lak terus muni ngene, "Ini anake sapa to, anake sapa to kuwi?" Soli. Pancen Soli kini pekok pancen. Anake cilik dijak ning musala malah ngramen-ngrameni. Lho, sing salah duduk Solikin. Lho, kapan to anake Solikin iso kenal masjid musala lek akeh cilik digawa? Sing salah ki kita. Karena nyapa anake Solikin kok lebokne ati. Ati ki kudu diseni Gusti. Kula nuwun sewu mboten pamer, tapi sakniki bocah wis rada gedhe. Kula niku ngimami teng masjid maghrib. Niku pendak wis madhep ngulon ngeten iki, wis arep takbir. Wis takbir Allahu Akbar. Kan cah cilik mlayu. Gek karo malang kerik mentelengi kula ngeten iki. Aku belas ora keganggu aku. Mergo ora tak lebokne ati. Bar ngono ki terus muiceti awak kula, Pak, dipuceti grayangi ngene sampe teko bapake unyil barang iki. Kula kok pamer mboten, saya tetep tenang. Bar ngono brobos liwat kene iki. Balikne karo ngene iki, ya Allah. Lha iki lek tak lebokne ati, kula gelo, lek wis gelo kuwi engko digawa mbae, lambeku muni. Oh, mbah iki pancen ra beneh putune jak ning masjid. Krungu mbae sesuk ndak nyang jamaah mbae wis. Lho, awake dhewe iki bene lek nek cah cilik rame ning masjid bene, pancen bocah. Aja kok lebokne. Oh, tenan iki, tenan, lek pengen atine tenang. Nyi nek nek opo-opo aja dilebokne. Wis dieling-eling kuwi. Engko lek bojone sampean takon, "Bu, sing ngaji men sapa lho?" "Pak Lukman." "Apa judule?" "Nek nek opo-opo aja dilebokne." Lho, tapi panggah mlebu ning ati iki Pak Lukman, wis mau Allah kan dawuh, kon kelingan Allah. Ning jero ati iki lek wis enek Allah, liyane gak mlebu. Tapi lek liyane Allah kok lebokne, Allah ya ora gelem mlebu. Maknane kelingan Allah ki kelingan dawuhe Allah. Wis awake dhewe iki lek pengin gak gampang gelo, gak gampang dilebokne ati, kelingano dawuhe Allah. Allah dawuh siji, Rabbana ma khalaqta hadza batila. Gusti, jenengan dadekne apa ning donya mboten enten sing percuma. Kuwi kok wis mulih sik tas mulai ngaji ya. Wis terus ayo, ora tak lebokne ati. Wis rasa balik. Wis kono lek sirene sing mulih neh mulia, ora tak lebokne ati. Oh, panitia. Oh ya Allah. Berarti ndelok kondisi mobilku ning ndi. Ngono lho. Tenan. Wonge ra balik ya, Ustaz. Ora usah gelo, Bu, di ngonokne dilebokne ati. Iki nek sing mulih nggih, lek rong ngaji bar aja mulih. Lek nek sing mulih sitok, estu tak dongakne muga-muga sing lanang wayuh. Sampeyan kudu eling bahwa dunia ini diciptakan oleh Allah, tidak ada yang percuma, mboten enten. Allah ki lek nyiptakan apapun mesti enek hikmahe, enek kebaikane, enek nilai positife. Termasuk Allah ndadekne tangga jenengan, dulur jenengan, kanca jenengan, tukang ngrasani, tukang ngelokne, tukang maidu, tukang mitnah. Itu sing damel Allah. Kuwi enek hikmahe. Hikmahe kangge apa? Sebagai ladang mencari pahala. Loh. Mergo besok nang akhirat ki dawuh Nabi ana wong sing mlebu kategori muflis. Muflis niku bangkrut. Jamaah ndak pedot, deres Quran ndak pedot, duhaan tahajudan ndak pedot, sedekah ndak pedot, teko ning akhirat habis Pak kebaikane, lah nyapa tibakne diwehne tanggane. Tuh, ki jenenge wong muflis. Lah sing untung sapa? Tanggane. Mergo Kanjeng Nabi dawuh, ndi-ndi enek wong karang lo dirasani kok ora dilebokne ati, besok kebaikane sing ngrasani dikekne ngene sing dirasani. Lho. Sapa sing difitnah tanggane kok ora dilebokne ati, besok kebaikane sing mitnah dikekne ngene sing difitnah. Sapa sing dilokne karo tanggane, dulure, kancane kok ora dilebokne ati, sok kebaikane sing ngelokne dikekne ngene sing dilokne. Besok tengah akhirat akeh wong karang lo kaget, gak rumangsa sregep ngibadah, lha kok ning kono kuwi kebaikane akeh, ganjarane akeh. Enak-enak lungguh ning akhirat iki moro-moro cedheki karo malaikat, "Yu, dalem. Omahmu ndi?" "Blitar." "Kota apa kabupaten?" "Kota." "Berarti wali kotane Ibin?" "Nggih." "Wakile koyoke wedok cik prawan?" "Nggih." "Sapa jenenge?" "Tiu Samba." Kok roh malaikat? Wah, aku pak iya roh pas pilihan wali kota kae. "Sampeyan berarti Blitar?" "Nggih." Malaikatnya, "Yu, tak wae ganjaran mak mbleku." "Ganjarane napa?" "Malaikat maca Quran, gadani sinten tekmu?" Lho. Lah, kula nu mboten saged maca Quran malaikat. Iya, aku roh kowe biyen kon belajar ngaji mek playon ae. Lho, tapi kalau kok diganjaran maca Quran sak menten kathahe, sing pinter maca Quran, sing sregep maca Quran kuwi tanggamu, ning sayang tukang rasani awakmu. Ate awakmu sabar gak kok lebokne ati, mula ganjarane maca Quran pek. Kaya ngono kuwi lho. Bleku malih napa malih malaikat ganjaran. Ganjaran napa? Kaji, ganjarane sinten? Tekmu. Lho. Lah, kula lho dereng nate kaji malaikat. Iya, aku roh. Kowe biyen arep daftar gak sida to, duwite kok tukokne Avanza. Lho, tapi kalau kan diganjarane kaji, kowe iki ditangga bu kaji yu. Wong bolak-balik kaji, bolak-balik umroh, ning sayang tukang ngelokne awakmu, ate awakmu sabar gak kok lebokne ati. Mula ganjarane kaji pek. Lho, kaya ngene iki lho, ora kaji oleh ganjarane kaji. Pokok aja-aja kok lebokne ati. Bleku napa malih malaikat ganjaran. Ganjarane napa? Sedekah. Lho. Gadane sinten? Tekmu. Lho. Lah, kula lho cedil-cedil tiyang Karang lho. Heeh, aku ngerti. Kowe lek ditonjok kok tampane itu, lek kon becek ora tau nyang. Aku yo ngerti. Enek to wong model ngono kuwi teng mriki? Kathah. Wonge ya teko to? Wong nggih kacamata apa ora? Winginane aku muni ngono ki lho, kok sing nggo kacamata cowopoti kabeh to. Lho, kula iki mboten patek sedekah, heeh, sing sregep sedekah ki tanggamu, ning sayang tukang mitnah awakmu, ate awakmu sabar gak kok lebokne ati, mula ganjarane sedekah peken. Bleku lho, napa malih malaikat kok suwai keemasan ganjaran yu, ganjarane napa? Salat tahajud. Gadane sinten? Tekmu. Ya Allah. Kula lho dadi wong Karang lho mboten nate tahajudan malaikat. Malaikat muni, aku roh. Kowe jane ben bengi mesti tangi to, tapi mek nguyuh. Antek nguyuhmu nak nyami aku ya iya. Tetapi kula kan diganjani salat tahajud, tanggamu ki bathuke ngecap ireng susun 28. Ning sayang tukang rasane ngelokne maido awakmu, ate awakmu sabar gak kok lebokne ati, mula ganjarane salat tahajud pen. Lho, lek ngono dirasani, dilokne, difitnah itu untung, Mak. Karena apa? Ditukar pahala karo Allah. Mula jenengan ki lek krungu dirasani, Mbak, sampean dirasani jadi saiki malih kemayu. Alah, jawaban alah bede. Wong dirasani ra kelonge alhamdulillah. Ndang gawe kolak kacang ijo, kolak kacang ijone mateng sing rasani diteri. Lho, kok sampean teri kolak, Mbak? Heeh, sampean tas ngeteri ganjaran tak ijoli kolak kacang. Ora lho, Pak, lek ning wong Karanglo ki kabeh apik, ngelokne ra tau maido, ra tau mitnah, ra tau. Kula tak tanglet, Bu, terus jenengan iki oleh ganjaran kondi. Mula duwe tangga gregetne niku penting. Kenek gawe golek kan. Mula lek ning Karanglo enek wong nganyelne tulung diingu, Pak, diingu. Coba nuwun sewu, panjenengan kan pirsa. Allah iki lek sir mateni Abu Jahal karo Abu Lahab saged, Pak. Tapi karo Allah panggah diingu untuk apa? Untuk ladang Rasulullah mencari pahala. Rasulullah ki ganjarane akeh mergo nyapa? Dizalimi, dicaci maki, dihina karo wong jenenge Abu Jahal karo Abu Lahab. Tapi Kanjeng Nabi gak tau dilebokne ati. Wis genah nggih. Mula lek dilokne, difitnah, dipahitno, nyok nyelebokne. Eling-eling atine ben enteng. Sembarang kok lebokne ati. Kula engko sumpah mulih ra kok gawani berkat ra tak lebokne ati. Kok gelem atiku tak iseni berkat iki. Heh? Lebokne kresek tuh lebokne mobil. Lho nggih, lek kula tak lebokne ati, ya gondel Pak Mariono ndak cocok. Delok lek ngundang kaya ngono. Dawa. Mulek pidato ya berapi-api, kek ngangge sepatune ya gilap. Wah, atiku dawa kok. Ngono ku ya mulih nak ning awani berkatnya. Kok gelem melebatin tersiksa gitu, wis to enteng bebane. Sing nomor loro, kelingan dawuh Allah, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sampeyan sadari, imani. Dunia itu diciptakan oleh Allah sebagai tempat ujian. Wis to, manusa ki ning donya mesti diuji. Kiai diuji santri, lurah, pejabat, rakyat, wong sugih, wong melarat. Semua diuji karo Allah. Lah, ujian itu untuk apa? ليبلوكم أيكم أحسن عملا, agar Allah tahu mana to wong Karanglo ki sing apik ki sapa. Jadi ujian itu untuk apa? Agar Allah tahu tibake wong Karanglo ki apik-apik. Lho, ngoten lho. Mula cah sekolah enek ujian niku nyapa? Ben gurune ngerti ndi sing pinter, ndi sing biasa, ndi sing bodoh. Lah, awake dhewe ning donya ki ya diuji ben Allah ngerti, ngoten lho. Mula jenengan iki lek dielek-elek ora usah kok lebokne ati. Mergo wong dielek-elek urung kepara elek, tapi sing ngelek-ngelek mesti wong ora eneng wong apik ngelek-ngelek kuwi. Wong sing ngelek-ngelek ki wong elek. Sampeyan ki lek dielek-elek aja kok bales. Sampeyan wis menang secara kehormatan, secara akhlak jenengan menang. Lah, awake dhewe gak sabar, dilebokne ati. Dielek-elek terus genten dilebokne ati, akhirnya terus genten ngelek-ngelek. Wis. Lek dielek-elek genten ngelek-ngelek, akhirnya wong loro padha. Lho, terus sapa sing apik ki lho sapa? Heh. Lah, lek awake dhewe dielek-elek terus bales ngelek-ngelek. Kuwi cara wong ploso sami ugi sami mawon, silit babi dientup. Won. Jadi awake dhewe iki harus menunjukkan kualitas di hadapan Allah. Lek wong Karanglo ki hebat. Lho, jenenge Lukman iki lho, Lukman iki lho, deloken wis ditulis iki lho. Kiai Haji iki lho, kayak ngono iki lho, lek nulis kayak ngono iki lho. Lho, saiki Lukman ki wis diceluk kiai, terus dielek-elek wong duduk kiai. Wis. Lho, kok Lukman bales, terus bedane kiai karo duduk kiai ki lho apa? Pak, ngapunten, ngapunten, ngapunten sing kathah. Jenengan iki dilungguhne ngarep ki beda karo sing mburi. Iki lho, sampeyan enek jajane ki ndak mburi ndak enek lho. Sampeyan enek ombene sakmono kae. Ih, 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 ih. Jenengan ki diseleh ngarep karena apa? Jenengan punya kehormatan, ngapunten. Jaga kehormatan panjenengan. Jenengan ki lek dielek-elek karo wong mburi, aja kok bales. Terus bedane apa lungguh ngarep karo lungguh mburi iki lho? Dilungguhne ngarep tuh karena punya Lukman wis munggah ning panggung mek dilok ning ngono kok nesu. Lah, terus bedane karo sing ora ning panggung ki lho apa? Jaga kehormatan kita. Ngono lho, yu. Yo. Yo. Nek dielek-elek aja bales ngelek. Ben Allah ngerti, tibake wong Karanglo mening. Mula Kanjeng Nabi ki dielek-elek Abu Jahal, Abu Lahab ndak tau bales. Lah, nyapa gak bales? Yo Kanjeng Nabi nunjukne ning Allah lek aku ki apik, lek Abu Jahal ki elek. Ngoten lho. Lha, kula ki alumni pesantren, mondok lho 7 tahun. Lha, dielek-elek duduk wong pondokan. Lho, lek aku bales terus bedane mondok karo ora ki lho apa? Wis ndak usah mondok elek ngono. Wis dadekne modin ngono ya. Mek dilokne mike ceblok ngono lho ya. No, wes lah, terus bedane modin karo ora modin ki lho apa? Ngono. Mula dadi modin iki kudu sabar. Ngoten lho. Krana jenengan mudin iki saka tembung imamuddin. Modin iki saka tembung imamuddin, Pak. Imame agama e. Nah, kok ngono nek kok mudong. Lah, terus bedane karo duduk modin iki apa? Mbuh. Sapa mau? Dadi awake dhewe iki diuji iki ben Allah tahu, ngoten lho. Aja menyamakan diri. Kula niki estu nuwun sewu, kula niki wis diceluk wong kiai, lek terus aku dielek-elek terus bales iki lho. Lah ya runtuh no kehormatan kula dadi kiai. Gek sing ngelek-ngelek duduk kiai. Lho, terus apa bedane karo kiai ora kiai? Lho. Ya Allah. Sing dadi pejabat jaga diri kehormatan pejabate. Kula iki lek enek polisi ning tengah dalan dicaci maki, sak kecap ndak jawab, salut aku, Pak. Iki lho polisi karo duduk polisi iki bedane ngene. Karena polisi itu dididik. Digembleng ning watu kosek, dilatih untuk menjaga kesabaran. Mula polisi iki sampai enek sing bagian sabaro iki kan enek to. Enek to polisi bagian sabaro kan enek to kayak. Oh, sabara. Kula pengen yo ngaji ning polisi yo ngono, Pak, polisi iki sing sabar to sampean niku. Kadung di derajat polisi. Sampeyan kudu sabar, ben enek bedane antara polisi karo ora polisi. Lah, enek wong tukang imami tahlil kok tukaran karo tukang mabuk lho, bedane apa terus kan? Gek sing sitoke ngimami tawartil bismillah, nek sing sitok ai. Lah, kok tukaran kok iki piye iki aku ngono. Ngalah sing kiai kuwi lho, ben kehormatane enek. Lah, kok ngladeni cah. Ai. Ini apa? Ngono. Ini apa? Mono. Di mana tukang imami karo tukang ai mono mono mekoke. Aja kok turuti lho, tenang. Tenang, Pak. Nuwun sewu lho, Pak. Jenengan kali kula iki padha lho, Yai. Ngalung serban lho. Liyane gak nek sing ngalung lho. Mula kok lek gak digawani berkat aja gelo. Di pancen kadung ngalung serban kan yo kehormatan to. Mek ngono ae gak nik gawani berkat ae. Lah, terus bedane karo ning gak nyerbanan apa? Kira sing batin cangkemmu ya ngomong apa. Bon, sing nomor 3 kelingan dawuh Allah. Wa khuliqal insanu dha'ifa. Manusa iki tibakne karo Allah didamel mboten sempurna, Bu. Sampeyan golek pasangan sempurna demi Allah ra pethuk. Suami panjenengan bukan malaikat, enggak sempurna. Lek enek kelebihane syukurono, niku sing jenengan padosi, lek enek kurange klek manah jenengan muni ya iki manusa, karo Allah gak digawe gak sempurna. Pak, jenengan golek istri sempurna enggak nemu. Sampeyan golek bojo sempurna ndak nemu. Tak jamin sampeyan nek golek bojo sempurna, ah, dadi bujang lapuk sampeyan. Anak wong kok golek bojo karepe anak tunggal sing ayu, maratuwane sugih atik lara-laran. Gek dah nemu ki lho pira? Golek bojo kok sempur. Lah iya, lek maratuwane lara-laran kan mati warisane kan nyipek. Ora iso. Jadi istri kita itu bukan bidadari. Ada kelebihan disyukuri, nek kurangan tek ya iki manusa. Mula dawuh Gus Dur, urip ning donya gak sah gumunan. Sampeyan ki lek nek polisi bedil polisi ra sah gumun, pancen polisi ki ya manusa. Lah, manusa ki gak sempurna. Sampeyan nembe geger teng Lampung, tentara bedil polisi ya kuwi manusa gak sempurna. Ora sah gumun yo ngapunten, lek nek kiai kok ngetengi santrine. Nyok kuwi manusa. Ora Lho, lek ngono awake dhewe gak sempurna ora. Bahkan Kanjeng Nabi dawuh kullu bani Adam khata'un. Anak Adam ki panggenane salah. Wis. Awake dhewe panggenane salah. Sampeyan ki lek disalah-salahne aja kok lebokne ati. Pancen awake dhewe ki panggenane. Lah wis to. Kita itu tidak sempurna, kita itu barang cacat. Lho, lek dielek-elek jangan marah, pancen gak sempurna lho. Mata bisa melihat lek dekat, hidung bisa mencium lek dekat, telinga bisa mendengar lek dekat. Gak sempurna kita. Ngapunten, sing teng mburi jenengan sapa ki jenengan ndak tahu kok. Arep banggakne apa to kok dadi wong rumangsa hebat lho. Banggakne salat ya salat kaya ngene, dhuwit 20.000 digolek ora temu, mbasa salat maca Fatihah lah kok kelingan to. Golek dhuwit 20 ora temu, akhirnya salat zuhur maca waladhdhollin lah kok kelingan, ya Allah, tak wehne etek ya kaya. Awak. Lah, awake dhewe sedekah ya bolo-boloan no. Gelem becek iki mergo ketumpangan kok. Eh? Becek ora yu kirimen aku mantu dek ora ngetok lah. Awake dhewe duduk wong hebat. Mriki pendak malam Jumat bapak-bapak yasinan, Bu, nggih. Disukani maem nggih. Bar yasinan pro ngeteri tangga kiwa tengen to. Sing kok teri ora sing dik malam Jumat ngeteri sampean. Anake muni, "Bu, griya ngriku mboten diteri to." Kono lho, ora tau ngeteri rene. Usum tularan ploso. Jadi awake dhewe iki bukan orang hebat. Jadi nuwun sewu, lek pancen kulite ireng, disemantani ireng mbok yo aja nesu to. Wong pancen kulite. Lah, lek kulite putih disemantani, lek kulite ireng disemantani, beh, kulitmu putih men le. Wis sampean lara ati cangkem ngono. Lho, lek pancen kulite ireng disemantani ireng aja nesu. Ngoten lho. Jenengan ki lek enek wong gendeng tukaran, gak usah nesu. Mergo sing siji gendeng, sing siji ya tak duduhi. Awake dhewe iki lek dilokne aja nesu, mergo sing ngelokne ya ora sempurna, sing dilokne ya ora. Lah, padha to. Jadi orang kok merasa hebat. Mula tak peseni jenengan iki lek dielek-elek ora usah lapor polisi. Senengane lapor polisi, pencemaran nama baik. Lho, pancen namamu ki lho ora baik. Heh. Merasa ya Allah, ngapunten, ngapunten. Saudaraku non muslim, Rasulullah itu menurut versi Islam itu mulia. Rasulullah itu sempurna, maksum, nggak pernah melakukan dosa. Rasulullah itu saking sempurnane, selama hidupnya durung tau angop. Kanjeng Nabi urung tau. Blas. Nek kaya awakmu yo nangek lungguh. Ning Nabi gak tau angop, Pak. Blas. Awake dhewe kadang yasinan yo angop kok. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal. Jeng Nabi gak tau angop saking mulyane. Jeng Nabi niku lek pipis langsung ical. Karena pipisnya Rasulullah itu mulia. Samar didek-idek wong. Langsung disedot bumi, hilang. Ora kaya awake dhewe. Seminggu ndak iyang. Ning langgar iki uyuhe copot iki. Kok campur pete seminggu ndak. Jeng Nabi ki pipise Masya Allah. Jeng Nabi niku lek enek hayawan dicedeki Jeng Nabi ndak pernah lari. Seneng, Pak. Jadi enek kucing, enek pitik, enek manuk. Manuk itu kok roh Jeng Nabi turun, Pak. Macan ini karo Jeng Nabi seneng, Pak. Dilus-lus seneng. Ora wani karo Kanjeng Nabi, macan ora ngrakoti Jeng Nabi, ora wani, gak wani nyakar, gak wani. Seneng karo Kanjeng Nabi. Mula winginane nek geger-geger nasab kan sempat enek sing usul, anu ae lek kuwi ngaku turune Nabi, lek di dalam darahnya ada darah Rasulullah, kuwi lek disandingne macan ora bakal dikerakoti. Ngene ae, wong-wong sing ngaku Habib iki jajal lebokno kandang macan wani apa ora. Nah, jeleput jeleput. Lho, sampe enten sing usul ngoten. Lho, pancen Rasulullah iki gak wani hayawan ula nyokot mboten wani. Rasulullah itu mulia. Lho, saestu, Pak. Rasulullah niku wangi. Awake dhewe lak wapak oh. Jeng Nabi lek melampah pun dugi Kediri, bau wanginya belum hilang, Pak. Loh, Rasulullah tas liwat. Loh, kok semerep? Lah, niki ambune tasik enten iki. Jeng Nabi ki nate agemane enten kringete, Pak. Agemane sahabat ki nemplek. 40 dino agemane sahabat itu ndak hilang wangine. Rasulullah niku ganteng. Enek sing muni nabi sing ganteng Nabi Yusuf, eh kalah karo Kanjeng Nabi. Hingga enek ulama sing dawuh cara wajah ayu karo ganteng iki dilebokne bal bunder. Niku sing separuh karo Allah dibanding Kanjeng Nabi, sing seprapat dibanding Nabi Yusuf. Jadi Kanjeng Nabi karo Nabi Yusuf iki gantenge ada seprapat. Lah, sisane sing seprapat iki didum wong sak alam donya. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Karanglo. Kuwi kebagian seprapat ngono lek ngedum ora rata. Sing ayu-ayu seleh Jakarta, sing elek-elek diseleh. Aja dilebok di ati. Karo Selopuro. Lho, nglumpuk ning Jakarta sing ayu. Krisdayanti, Maya Estianti, Asanti, Puput Melati. Ya bendina delok TV kok. Lho, rumangsamu nek kiai wiritane. Aku kiai jujur, ngene iki nyawang wong ayu ya nah. Aku lek nek kiai lek mlaku ndingklu, lah kere kere aku. Oh iya. Biasa lho dadi kiai iki lho. Lah, sing ayu heeh Nur. Sing ayu-ayu ning Jakarta Krisdayanti, Maya Estianti, Asanti, Puput Melati. Lah, kok sing elek-elek seleh Selopuro karo Karanglo, Sumiati, Mujiati. Wonge teko ye. Ti luputku ti. Ti. Panitia. Iya. Lho, nggih aja dilu. Lho, Kanjeng Nabi ki mulya, Pak. Ngapunten, cobi baca biografinya. Hidupnya dicaci maki, dihina, difitnah, Pak. Kanjeng Nabi dituduh tukang sihir, Kanjeng Nabi dituduh tukang tenung. Kanjeng Nabi dilempar batu kepalanya bercucuran darah. Rasulullah pernah sholat dibleki kotoran unta, marah ndak. Padahal Kanjeng Nabi itu sempurna. Lah, terus awake dhewe iki nyopo? Mek dilokne ngene kok dilebokne ati iki lho. Terus sampeyan iki lho nyopo? Nyawang kok Kanjeng Nabi itu. Mulia tapi hidupnya dihina, dicaci maki, ndak tau dilebokne ati. Wong awake dhewe kadang, Allah itu kan maha sempurna toh. Nggih napa nggih, Bu? Allah iki maha sempurna nggih. Awake dhewe lak kerep maido. Dikai adem. Oh, adem. Diwehi sumuk, he, sumuk. Dikai udan, udane kapan terangi. Dikai terang terang kapan? Rumangsaku Gusti Allah ning Karanglo ora tau bener. Ngono ki Allah marah ya ndak ki. Nyatane sing gerutu ae adang ya mateng, umbah-umbah ya garing. Cara bahasa kula ora dilebokne ati. Padahal Allah itu sempurna. Rasulullah itu maksum. Ya Allah, terus Lukman ki lho sapa? Wong mek dilokne ngono ae terus Pak Mudin ki lho napa? Mek dilokne ngono kok dilebokne. Sampeyan sawang Kanjeng Nabi. Ayo kita pandang Allah. Oh, wong liwat neh. Panitia, mau gak nggae masker anggite aku ben lali. Ya ora. Panggaro. Aja dilebokne. Wis, deal nggih. Lek pengen atine tenang siji, lek enek apa-apa aja dilebokne. Wis. Carane piye? Ngene ku wau kelingan dawuh Allah niku lho. Lek awake dhewe iki dunia diciptakan apa ki ndak apa dunia diciptakan mesti enek paedahe. Dunia itu tempat ujian. Kita diciptakan tidak sempurna. Sing nomor loro, ati ki lek apik, engko awake dhewe gelem halal bihalal. Sing nomor loro, ati ki lek pengen awet sehat, urip ning donya aja nemen-nemen lehmu arep-arep ning manusa. Ben hatimu gak gampang kecewa. Berharaplah kepada Allah. Sama nek arep-arep ning manusa kecewa. Mergo manusa ki duwe watak PHP, pemberi harapan. Wong tukang wehi janji palsu kok gondeli to, Pak. Dawuh Sayyidina Ali, manusa ki lek gampang gondelan karo manusa, kuwi padha karo senden ning kayu gapuk tiba. Ngene lho, Bu, jenengan kuwi lek mbecek aja niat aku tak becek, sok lek aku mantu ben genten dibeceki. Niku jenenge jenengan gondelan karo wong. Sok lek aku mantu ben genten dibeceki, niku jenenge sampean berharap ning orang, sok lek mantu ben dibeceki. Teko ndoto sampean mantu tibakne dheke ora lara atimu. Lara. Lek wis lara, deloken lak ngundat-ngundat. Ora kelingan. Dheke mantu aku becek ngedekne omah becek, sunatan becek. Sedeng aku ewuh ra ngetok blas. Kowok apa piye? Lah sarahmu berharap ning orang. Mulai hari ini tak dudui, jenengan ki lek becek niatono aku tak becek krana Gusti. Weh. Lek sampean becek krana Allah, engko lek sampean mantu dheke ora becek, sampean ra gelo. Mergo sejak awal wis sampean toto aku beceki krana Allah. Lek sampean becek krana Allah tak dudui, engko lek wonge ora becek, sing becek Allah. Lek sing becek Allah luwih akeh lek becek. Ngoten lho. Mulai iki engko bar pengajian tulung buku catatan becek dibong. Enek sing 50, 60 ditulis sih kabeh. Sampai nulis itu karena apa? Sampean berharap ning orang. Sampean kok kecewa, lek harapan jenengan ndak dituruti kecewa. Duh tenan, Pak. Wes aja berharap ning orang, berharaplah kepada Allah. Karena Allah itu maha segala-galanya. Jenengan iki lek ngutangi tangga, aja arep-arep kita utangi tanggaku, kok aku repot ben bantu. Lho iki jenenge berharap ning orang neh. Engko lek mbasa sampean utangi, mbasa sampean repot ora bantu. Lara atine. Akhirnya lek wis lara lak ngundat-ngundat. Apa-apa rene, golek utangan rene. Nyilih mobil rene, nyilih sepeda motor rene. Sedeng aku repot ra ngetok. Lah salahmu arep-arep ning uwong. Aja, berharaplah kepada Allah. Kecewa sampean kok. Sampean tak duduhi. Sampean lek ngaji rene, aja krana Lukman. Ayo ngaji ning musala nyapa. Sing ngaji Pak Lukman. Lek ngaji enak. Budal sampean rene ngaji krana Lukman, mergo sampean berharap Lukman ki lek ngaji penak. Teko ndoto teko kene tibakne Lukman lek ngaji ora lara atimu. Krana berharap ning aku. Wah, ndelok lek ngaji koyo ngono sing ngrekam enek 10, ngaji ra ngalor ra ngidul. Lah salahmu berharap ning Lukman. Tapi nek sampean rawuh rene krana Allah, Wis to, engko sing ngaji Pak Mudin ya penak, sing ngaji Pak Muryono ya penak, sing ngaji Mbah Kiai iki ya penak. Mergo sampean ngaji rene krana Gusti. Wis. Berhenti berharap ning orang, berharaplah kepada Allah. Lek berharap ning Allah ku atine tenang. Jenengan ki lek nyekolahne anak, aja niat anakku tak sekolahne sing dhuwur, sok lek gedhe ben beneh karo aku. Lah, tibane teko ndoto mbok gede ora? Lara atimu wis. Lek wis lara atine, deloken, engko lak ngudal-ngudal ragat. Kowe iki piye to, Lek? Bapak ki lek ngragati direwangi budal peteng mulih peteng, golekne biaya sekolahmu. Bledek budal, udan terus budal. Bapak iki le tenan. Nek nyambut gawe sirah digawe sikil, sikil digawe sirah. Anaknya terus muni, "Lek mlaku piye ya?" Wis to, wong gampang ngundat-ngundat kuwi mergo nyapa? Berharap ning orang. Wis berhenti, Pak, untuk berharap ning orang. Sampeyan iki lek ndek anak nakal yu, aja nemen-nemen lek menyusahne. Aja nemen-nemen lekmu berharap, wah, anak kok mabukan. Aja nemen-nemen, mergo anakmu ki ya wong, kadung diarep-arep mari, tibakne ora mari. Taman berharap anu lho, lek kowe aja anu mbok yo salah leh, iku malah tukaran. Aja arep-arep anak berubah, tak dudui, tapi berharaplah Allah yang merubah. Ngoten karep kula. Tengah malam bangun, salat sunnah dua rakaat, tahajudan, matur nang Allah, "Ya Rob, sing paring anak teng kula jenengan. Sing masang ati teng anak kula jenengan. Ya Rob, panjenengan zat sing saged molak-malikne ati, walik atine anak kula supados dadi anak sing salih, beneh karo tiyang sepakali." Matur nang Allah. Eh, Allah. Allah. Lah, diomongi mek menteleng. Eh, Allah. Aja berharap ning ora Rabu pun semerep. Nang gitu, awas, awas. Wis seru. Ngene iki lek tiba tenan ya klejingan. Lho nggih. Lah, awake dhewe iki terlalu berharap, ya kecewa. Ngeten iki ya kula kok ngaji berharap, aku lek ngaji mulih ngaji disangoni. Ya lek disangoni. Lek ora, lara atiku. Dadi aku gak berharap karena panitia ki ya wong, Pak Muryono ki ya wong. Duwe lali barang. Loh, aku gak berharap disangoni, tapi aku berdoa kepada Allah, "Ya Rob, panitia aja sampai lali, ya Rob." Rono aku lek rene kene iki gampang lalian. Rono, bahasane Mas Ikdam, urip ki dekengane matur rono. Bu, aku ora njaluk kok gawani berkat, ya lek kok gawani. Lek ora, lara hatiku. Aku mek matur ning Allah, panitia pun sampai kesupen, Gusti. Berkati. Lho nggih, lha sampean di anak nakal, sampean matur nang Allah, Allah langsung dawuh, "Le, mbokmu iki bedino nangis nang aku. Jaluk awakmu berubah, mulai saiki berubah dadi anak sing apik." Selesai wis. Hidup kita itu lelah karena apa? Kita terlalu berharap pada orang. Karena akhirnya harapannya tidak memenuhi ekspektasi kita. Wuh, angel loh bahasa ekspektasi ngono ini tok angel iki. Pak Mudin sumpah ndak iso iki. Nah. Lah, oh iki tok ya. Kere kere. Lha, kula niki nggih, ngaji niki kok kula berharap. Napa niku jenenge? Aku golek mboten, Ding. Wis, mulai hari ini jangan berharap ning orang, berharaplah kepada Allah. Ngeten. Pak, sing rawuh mriki lek enek sok mben pengen magang anggota dewan, kula duduhi. Sampe nek nukokne karpet musala niki, ora usah kok niati. "Ki karpet tak tukokne, sok aku magang dewan ben milih aku." Ki jenenge sampean berharap ning orang. Tekan doto mbok pilihan anggota dewan, tibakne wong musala kene enggak enek sing milih. Lara atimu. Lek wis lara atine, karpete dijukuki. Jadi mulai hari ini saya tak belajar, sok ben arep magang anggota dewan, sampean nukokne kursi muslimat, nukokne karpet musala masjid, sampean kudu niat krana Allah. Lek perlu sampean harus berani mengatakan, "Warga mriki nggih, niki jenengan kula tumbasne karpet musolane, kula tumbasne kursi muslimate." Benjing emben pilihan anggota dewan, jenengan milih kula monggo, mboten milih kula monggo. Kula sedekah niki niat krana Allah. Wis. Lek sampean sedekah niat krana Allah satu, sedekah panjenengan ki ora nyogok. Sing nomor loro, lek krana Allah tak duduhi, engko sing dadekne anggota dewan sampean duduk wong kene, tapi sing dadekne Allah. Lha ngene iki kudu dipelajari tenan. Lho, sing arep magang anggota dewan. Lek nyumbang apa niatana krana Gusti. Sampeyan halal kuwi ora butuh dipilih kok. Aku mek butuh dipilih Allah kok. Lek sampean butuh dipilih Allah, Allah sing dadekne. Tapi lek sampean berharap ning wong Karanglo, nang diwehi akeh sing tak milih. Lho tenan. Ngoten lho, dadi urip ki berharap nang Allah. Ngoten lho, yuk. Sampeyan duwe bojo, ngapunten, kok keganggu karo rondo. Aja nemen-nemen neh menukari bojomu. Aja nemen-nemen neh berharap. Kowe iki lho ya jenengan walah tukaran. Janganlah berharap ning wong. Lek gak iso berubah panggah seneng karo rondo, lara ati sampean. Tapi berharaplah kepada Allah, tengah malam bangun nangis. Niki ya suamiku lho keganggu kali rondo anyaran saking Selopuro. Wajahnya glowing. Wajahnya cantik, dedeke sae, Gusti. Menawi sampai kepecut, panjenengan paringono manuke poklek. Wes, mulai hari ini jangan berharap kepada orang, tapi berharaplah kepada Allah. Lek berharap kepada Allah enteng, enteng uripe. Duh nggih, kula winginane ngaji teng Trenggalek, tapi ajenge pilihan bupati. Panggih kalih Bupati Trenggalek. Pas niku peresmian jalan raya sekitar 4 kilo napa 6 kilo. Nah, masyarakat niku nggak menyangka dalan koyo ngene kok karo Allah dikersakne iso diaspal lantaran bupati ini ajeng pilihan bupati. Mas Arifin tak omongi, Mas, jenengan lek ngaspal dalan jenengan niati krana Allah. Mangke lek jenengan niati dalan kita aspal ben wong-wong kene sok lek pilihan bupati milih aku. Kuwi jenenge sampean berharap ning orang. Teko ndoto wayah pilihan bupati ora milih, akhirnya atine lara, aspale dijeboli neh. Bu, lek becek diniati krana Gusti. Sampeyan aja coba arep-arep ning wong. Wong iki sak pira to? Sampeyan lek sedekah ora usah arep-arep diwales. Lek diwales wong lho sak pira? Sampeyan iki lek becek gula 5 kilo, lek dibales wong, kuwi ya dibales 5 kilo. Tapi lek sampeyan becek 5 kilo gak dibales karo wonge, aja lara atimu, ben Allah sing bales. Punjul teko 5 kilo. Wong Quran wis dawuh sapa sing aweh kebaikan siji dijoli 10 kok. Awake dhewe kadang ewuh barang ora dibecek ini. Kok arep-arep ning wong to? Lho nggih, Pak. Sampeyan iki ngutangi dhuwit kok ora dibalikne. Aja arep-arep dibalikne, tapi berharaplah Allah sing balikne. Lek Allah sing balikne, selesai. Mula garwane Kanjeng Nabi jenenge Sayyidah Aisyah niku lek sedekah, niku ngongkon pembantune. Nduk, iki sedekahno ning wong kono. Tapi awakmu ojo pisan-pisan kowe omong lek kok aku. Duh, enten napa, Bu Nyai? Engko lek omongne kok aku, engko wonge bales. Lek aku dibales titik, lek wonge gak eroh, wonge gak bales. Lek ora bales, Nduk, sing bales Allah, kuwi mesti luwih akeh. Ya, wong sampean iso ngene loman sampean. Lha sampean duwite digawa tanggane 5 juta. Alah aja diarep-arep. Diarep-arep paling ya mek diwales 5 juta. Tapi lek arep-arep ning Allah, wuh. Nah, dadi awake dhewe lek iso sedekah aja malah roh. Aja malah kok ketokne. Omong ngono iki. Becekan. Sok mben aku ya mantu, dawa ceritane iki malah. Siji lek enek apa-apa aja dilebokne. Nomor loro, urip ning donya aja nemen-nemen berharap ning manusa, tapi berharaplah kepada sing nomor telu, ati iki lek pengen awet sehat. Urip iki aja butuh diakoni wong. Urip niku sing penting diakoni Allah. Urip ki lek butuh diakoni wong, terus wong sak Karanglo ki lho pira? Tapi lek sampean butuh diakoni Allah, Allah ki mek sitok, penak ladenane. Ngene lho, ki rasah tersinggung ki ngaji. Lek enek wong wedok, ya wong lanang barang. Kok senengane update status, pengumuman, itu hatinya sakit. Mergo wong update status ki wong sing butuh dinilai wong. Rungokno kuwi. Iki. Pengajian ke status. Lagi pengajian bersama Romo Rai, nulis Romo Yai iki keliru sampean. Bersama Romo Rai Lukman Safi'i digawe status ben diarani sregep. Iki lho uripe manusa, Pak. Lelah sampean golek ngono. Wong teko iki. Mosok ndamel kacamata yo. Lha tenang. Lha wong ngapunten ning omah lho sepeda motor ki ora gablek. Lha kok foto kene sandingi Pajero to. Lah kok digawe profil ben diarani wong. Iki lho uripe wong saiki. Profile rangkul-rangkulan karo sing lanang. Ben diarani keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, padahal bendino gemberah. Manusa saiki mek butuh pengakuan orang. Lagi di rumah makan ayam goreng Bu Mami. Padahal mek liwat tok terus foto. Jadi wong sing gampang update status itu karena apa? Dia butuh diakoni orang. Lelah, pulsamu entek akeh. Urip gak penting diakoni wong, urip sing penting diakoni Allah. Dan penyakit ini sekarang menjangkiti semua kalangan, Pak. Baik kalangan bawah maupun kalangan kiai, kalangan bunyai. Gek sing digawe status ibadah, naudzubillah, masya Allah. Mulang Quran ke status, hafal nih Quran ke status. Eh? Duwe pondok Quran ke status. Lah kowe iki ibadah butuh diakoni wong apa butuh diakoni Allah? Lek butuh diakoni wong, entek ibadahe. Wong jenenge umroh ki lho, mulai teko Madinah, Mekah wis update status. Lagi di Raudhah. Ben diarani bolak-balik umroh. Enek wong model ngene iki. Akeh. Wonge madhep mulon apa ngidul? Wonge madhep ngidul. Ngalor. Eh? Wonge rada kuru apa lemu? Lha tenang. Wis status saiki wonge. Eh? Profile ning sandinge Ka'bah, ben diarani bolak-balik umroh. Profile iki nyekel mic, ngalung serban, ben diarani kiai. Wong kok urip mek ben diarani kiai, diarani ya kesel. Kula winginane niku enten piyantun Blitar Kabupaten. Niku sugih bolak-balik haji plus, Pak. Dilalai sing winginane niku kula diaturi sowan mriku. Ajeng budal ngundang wong sak lingkungan pamit. Kula pesen, Ibu, jenengan tasik enom. Sampeyan kaji le 350 juta plus. Wong loro 700. Lek pun dugi Mekah, Pak, Bu, estu ngapunten sing kathah. HP ini dilebokne tas, dipateni. Niku lek sampean bolak-balik pamer haji, haji kita ane Allah. Aja kok ketok-ketokne wong. Ki awake dhewe iki bendina ikrar. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Salatku, ibadahku, uripku, bahkan matiku mek butuh sitok, butuh diakoni Allah. Iki lho jenenge wong ikhlas, Pak. Aku ngeten iki estu, Bu, ora butuh kok akoni penak ora penak. Blas kok arani penak kono ora penak kono, blas. Lho tenan, aku lek nuruti pendengar kesel no. Wong sedina iso ngaji ping 4. Kula arep budal rene iki tenang. Alah diarani penak kono ora penak kono, sok ben diundang kono ora diundang ya kono. Lah aku lek nuruti pendengar ora ya kesel. Aku kudu ngaji ning Karanglo kudu penak, sok ben-ben diundang neh. Kuwi jenenge aku butuh pengakuan orang. Ngene kok aku ani penak kono ora penak kono. Iki aku wayahe leren awakmu ni terus emah. Lho kesel, Pak. Mula kula gak tahu beban ngaji iki. Disoting ini gak beban. Tak syutingan. Aku ora butuh diakoni. Aku yo ora roh. Ngene iki yo ora ngerti belas, Pak. Lho tenan. Lelah kula niki. Alhamdulillah kula iki iso ngono wis. Alah kok nuruti pendengar. Kesel aku lek nuruti. Engko sampean muni terus emah. Aku wis kesel. Heh? Duh, tenan, urip iki gak butuh diakoni wong, sing penting diakoni Gusti. Ini lho, Bu. Bene wong-wong sak Karanglo ngarani sampean istri gak beneh karo suami. Bene, sing penting Allah ngarani beneh. Enteng bebanmu. Bene wong sak Karanglo muni, iki karo sing lanang. Bene. Toh nyatane sing adang sampean, sing umbah-umbah sampean, sing nyapu omah sampean, sing nyetrika sampean, sing adang sampean, sing ngedusi anake sampean, ngeteri sekolah sampean. Kurang piye sampean jadi wong wedok, eh? Jam 12 bengi dijawil, "Dik, Dik." Oke. Lho, cik kaya ngono lho diarani wong wedok ra beneh. Ya bene, sing penting Allah ngarani beneh. Enak. Pak, bene sampean darani suami ra beneh karo wong wedok, bene. Sing penting Allah ngarani beneh. Sampeyan nek nuruti lambene wong sanan wetan kesel. Bene wong-wong do ngras, kuwi karo sing bene. Toh nyatane njaluk omah sampean gawekne, njaluk mobil tukokne, kurang piye, sepeda motor tukokne, pedah ces-cesan tukokne. Heh, njaluk jilbab Robani kok tukokne, Robina kok tukokne. Heh, lemari es satu pintu kok tukokne, dua pintu kok tukokne, sampai ndak enek pintune kok tukokne. Kok koyo ngono diarani wong lanang ra beneh, ya bene. Heh, njaluk kalung sampean tukokne, njaluk gelang sampean tukokne, njaluk binggel kok tukokne sak klintinge pisan, Pak. Saking sayange karo bojo nukokne binggel enek klintinge. Karepe lek bojone metu sing lanang panggah krungu klinting-klinting. Lho, kaya ngono kok jek diarani wong lanang ra beneh, ya bene. Sing penting Allah ngarani enteng yo. Hidup panjenengan itu lelah karena jenengan ki butuh pengakuan orang terus. Mulai sesuk ora usah gampang update status. Wenek to wong bolak-balik gak status, baru ganti profil. Kuwi wong lek bolak-balik ganti profil, kuwi wong butuh diakoni wong. Mula sapa sing duwe nomor WhatsApp kula, selawase urip kula ora tau ganti profil. Profil kula panggah anak lanang loro kula. Lah nyapa? Mergo aku ora iso ganti. Aku ki rung tau, Bu, selawase update status rung tau. Lah nyapa? Ndak iso. Aku yo ndak pengen iso, Pak. Aku lek arep terjebak ngono ya Allah. Lho saestu, Pak. Kula wis tenan. Ki update status yo marakne tukaran kadang. Lha nang Selopura enten to, mantune gembrah karo maratuwane. Lah wong cik kumpul maratuwa, lha kok mantune nggih status nulih kalimat sabar, sabar, sabar ping 3. Maratuwane tersinggung. Mergo dianggit melu ning kene aku kereng. Akhirnya maratuwane ngunggahne status ora sabar minggato. Wis to, yo leren update status leren. Terutama urusan ibadah jangan. Yo. Hoi. Genah nggih. Enek wong wedok sing lanang ki mripate wuta, Pak. Ada istri punya suami itu matanya buta. Lah bendina lho sing lanang wuta lho kok macak ayu ta. Lho padahal sing lanang wuta, takoni karo tanggane, "Mbak, sampeyan kok macak ayu, wis sing kok pacaki sapa?" "Bojoku." Lho. Lah bojone sampean wuta apa roh lek sampean macak ayu, Mbak? Aku macak ayu ki aku ora butuh, bojoku roh apa ora aku gak butuh. Aku macak ayu ki butuhku sitok ben aku diakoni Allah lek aku ki istri yang solihah. Mergo istri yang solihah kuwi syaratnya kudu macak ayu ning ngarepe sing lanang. Kuwi ora ning keterangan sing lanang iso nyawang apa ora. Iki lho wong wedok solihah. Sing lanang wuta lho bendina macak ayu. Sing lanang wuta. Bendina macak padahal sing lanang ngapunten yo bojone sampean mboten wuta nggih. Ngono ki awakmu yo bendina macak ayu. Alah pret apa. Ora lho jenengane tak sawang ibu-ibu lho awit teko sampai sakniki kok wajahe fresh, wajahe glowing. Jenengan kok kelihatan cantik-cantik jujur. Jenengan macak koyo ngono butuh diakoni Allah apa butuh diakoni wong-wong? Loh, wong wedok macak ayu niku pareng lho, Pak. Kula latihan kiai sing dawuh. Sing penting niatono mulyakne sing lanang. Wong wedok ki lek macake mening, kalunge gedhe, jilbabe apik, klambine apik, sing mulya panggah sing lanang. Enek wong rewang, ya Allah. Jilbabe apik, wajahe glowing, klambine apik, kalunge gedhe, kabeh do nyawang. Sapa to kuwi? Kuwi sapa? Ya Allah jilbabe, ya Allah wajah, ya Allah kan, ya Allah kalunge, kuwi sapa? Ya kuwi bojone Pak Mariono. Pak Mariono kan mulya mergo mulyane sing wedok. Tapi lek sing wedok amoh, sing lanang melu amoh. Kuwi jane sapa to, pendak rewang kok gawe kaos akar dewa? Ya kuwi bojone Modin. Aja dilebokne. Wah, Modin iki amoh Pak Modin. Mula dadi wong lanang aja cetil, wong wedok iki tazayun, berhias itu boleh. Pak, nek duwe rezeki, ibuke cacah tukokne klambi apik, tukokne jilbab apik, kalung gelang sing gedhi, ngolek ngono kuwi sing mulya panggah jenengan. Ngoten lho. Jenengan iki iso menjaga kehormatan suami. Wong lanang kok cowetel. Kono batin terus, terus omong ngono terus. Niku lho bojo kula sing tenger-tenger niku lho bojo. Enten kodhok mlayu nang segara. Nyedot banyu segara. Mari nyedot banyu segara balik niku panggih iblis. Kon didok kok segara. Nyapa nyedot banyu segara? Mbok gawe apa? Tak gawe mateni geni sing ngobong Nabi Ibrahim di zaman Nabi Ibrahim. Iblis kuwekel, kowe iki kodhok goblok, banyumu ki lho sak pira? Gek geni sing ngobong Nabi Ibrahim koyo ngono apa iso mateni banyumu ki lho? Ya Allah, kodhok kok njablis. Aku ora butuh banyuku iso mateni apa ora. Blis, butuhku mek sitok. Aku ben diakoni Allah. Lek aku ki berpihak pada kebenaran. Aku ki berpihak kepada Allah. Aku gak berpihak ning Raja Namrud sing zalim. Lah, urip ki sing penting diakoni Allah. Ngeten Pak, ngapunten. Lek ning Karanglu enten bocah mabuk-mabukan. Lek jenengan iso cegah, jenengan cegah, Pak. Tapi lek gak iso, minimal hati panjenengan, aku gak setuju karo bocah mabuk-mabukan. Lho, lek sampean gak setuju berarti sampean berpihak kepada Allah. Lho, sampean kok gak setuju? Aku ben diakoni Allah. Lek aku ki yo gak seneng karo kemungkaran. Aja malah ngene, nek cah mabuk malah muni ngene. Ya ya bene cah nom-nom kok, pancen yo jamane kok. Saiki hai ya bene. Lha iku jenenge jenengan gak berpihak kepada Allah. Dadi urip sing penting berpihak kepada Allah. Ngoten lho. Bu. Genah nggih. Wis, lek ngono mulai hari ini urip rasah butuh diakoni wong. Urip sing penting diakoni Gusti. Bene Pak Mudin, wong-wong ngarani sampean Mudin gak apik bene. Sing penting Allah ngarani. Lho, sampeyan nek nuruti lambene wong-wong, wah. Kesel. Pak Mariono bene, wong-wong ngarani pengajian ki gak sukses bene. Sing penting Allah ngarani. Lho, penak. Lek nuruti zat sing sitok ki penak, tapi lek nuruti lambene wong, Pak, jangan kesel, Pak. Mula kula kok pamer mboten, kadang kula ngaji yo gak lelah. Mergo nyapa aku yo ora butuh, aku mek butuh diakoni Allah lek Lukman ki nerusne perjuangane Kanjeng Nabi. Selesai wis. Lek nuruti pendengar, oh, ngajimu ora penak anu-anu ah. Mula kula ki yo ora tau buka YouTube kula terus maca komentar, ah gak penting. Kan enek sing komentar anu-anu, eh lah aku ora butuh kok akoni ae. Deal nggih. Siji, lek enek apa-apa aja dilebokne. Nomor loro, urip aja nemen-nemen berharap ning manusa, berharaplah kepada sing nomor telu, hidup ndak butuh diakoni wong, sing penting diakoni Gusti. Lha kula iki sampe ngertos, Pak, ngapunten ngapunten. Jenengan boleh niru boleh mboten. Kula iki roh sapa sing dipom sak kabupaten Kota Blitar. Ning kota iki pome sapa, ning kabupaten iki pome sapa kula roh. Kula niki semerep pemilik pom di kota atau Kabupaten Blitar itu ada yang tiap bulan itu sedekah setengah M. Ya, Pak, pemilik POM itu tiap bulan sedekah setengah M. Untuk siapa? Yatim piatu, janda miskin. Sejak itu kula niki lek tuku Pertamax, apa tuku Pertamina Dek, niku tengene pome wong niku. Karena nyapa? Aku berharap iki lek nek bathine. Dikekne gini yatim piatu, berarti aku urun peduli karo yatim piatu. Aku mek butuh diakoni Allah. Lek Lukman kuwi peduli karo yatim piatu. Ngeten lho, Yu. Kanjeng Nabi ki bolak-balik dawuh, "Apiko karo tangga, apiko karo tangga." Jenengan kuwi lek tanggane jek duwe toko, gak usah tuku ado-ado. Tuku wong gene ben diakoni karo Allah lek sampean ki apik karo. Lho, ngoten lho. Ora lho, senengane kok tuku gene Maret, April, Mei, Juni kuwi lho. Eh? Lho, lek tanggane duwe toko, awake iki ben diakoni lek apik karo tangga. Lho, lek enek kaceke 100, gedene 1000 ya bene to lho, wong dipek. Toh awake dhewe iki lho, lek lara sing ngendangi dhisik ya tangga. Lek mantu ki sing becek tangga, sing rewang tangga, lek mati sing layat tangga, sing ngedusi, sing ngafani, sing ngubur tangga, sing nahlil tangga. Mbok teko ndoto kok tuku ngene Indomaret. Lho, apa lek sampean mantu Indomaret ki becek to? Lho, niki penting, Pak. Dadi tuku gini tanggane. Mergo ben awake dhewe diakoni apik karo tangga, ngoten lho. Iki sing di toko batin terus, terus. Terus, terus. Degen kula lagi bojo kula tak mekele, Dik, rondo kae, dia anak yatim. Sama nek tuku ning kono, kula nek batine ge ngopeni cah yatim, sampean berarti peduli karo anak yatim. Kula niki mboten ate tuku kok lek ra kepepet ning perjalanan adoh, lek jek enek, kek tanggane. Bu. Genah nggih. Urip ki ben diakoni Gusti. Wes, sampean nek butuh diakoni, wah kesel. Wis, sing tukang update status leren. Wih, oleh update status tapi bisnis dijual marning bisa menurunkan darah tinggi. Lagi mending ngono kuwi. Sing paling terakhir, halal bihalal niku sing apik mara napa diparani? Mara. Wong badan iki sing apik mara. Lek jenengan gelem mara niku ganjarane luwih akeh mergo jenengan memulai kebaikan. Sing memulai kebaikan itu lebih baik daripada yang menerima kebaikan. Mula sing apik iki badan iki mara. Dadi secara pahala luwih akeh. Mula kula peseni ning Karanglo tahun depan sing nom-nom ki tulung lawange ditutup, mara ngene sing sepuh. Tata kramane ngoten niku. Ngoten. Ganjaran sampean luwih akeh mergo memulai kebaikan, nomor loro sampean duwe kangelan. Yo. Secara pahala untung, secara ekonomi ya untung, sama nek sregep badan jajan mutuh. Jajanmu aja oke, Mbak. Aku tutup terus ah. Untung, untung sampean. Jadi secara pahala untung, secara ekonomi untung. Apa meneh anake cilik-cilik telu. Ben dina dijak badan cah sitok entuk 200, sedina 600. Oleh pira iki? Kula 200, Bu, kuwi 200 kuwi 200. Pira berarti? 600, Bu. Kene sing 300 ibuke. Lho. Kok penak men, Bu? Heh, biaya administrasi. Lah, rumangsamu ora tuku bensin piye? Lho. Jadi sing apik ki mara. Lah, sing diparani kula peseni lek badan aja nyusahne sing pertamu. Ngoten lho. Dadi wong hormat tamu ki sing apik. Mula siji, aja pisan-pisan nyuguhne jajan sing angel-angel. Napa enten jajan sing angel? Enten napa? Kacang sembunyi. Niku mesakne tamune dadak goleki. Dadi lek iso sing disuguhne iki jajan kacang terang-terangan. Iki jajane apa, Yu? Kacang sembunyi. Sembunyi ning ndi? Aku goleki ya urung temu kok. Lah, niku ngrepotne sing bertamu. Nomor loro, Bu, tata kramane wong hormat tamu, nampa tamu. Sing nomor loro, lek milih lodong utawa toples, milih sing cangkeme amba. Lek cangkeme ciut, lek njukuk kan ngincup ngene ketok lek pelit to. Ya lek ra tamune tangane gedhe dilebokne, diangkat katut sak toplese. Sing nomor telu, milih toples sing padang. Dadi jajan iki didelok kon jaba ketok. Kuwi engko lek ngangge Tupperware, tek larang ra ketok. Lek tamune cah cilik sampean sering kecewa. Buka, tutup, buka, tutup, buka, tutup. Le, dimaem aja dibukai tutupi. Cah cilik jawab, "Lah, ndak ngetok." Lah. Nomor papat, ojo pisan-pisan nyuguhne jajan munafik. Jajan munafik ki apa? Jaba karo jero ndak cocok, adahe Khong Guan isine rengginang. Iki lek dilaporne polisi kena pasal penipuan iki, Pak. Lek adahe Khong Guan isine ya Kong. Lek adahe wafer isine ya jujur. Winginane iki kula badan iki, ya Allah, wafer iki jek adahe nggo wilap. Anak kula le, anu anak kula, "Bah, kula mundut wafer," mundut to. Musuh dibuka, "Lho, Bah, kok marning?" Kletaken aku. Jajan munafik iki jajan sing jaba karo jero ora padha. Wong munafik iki lambene muni ngidul, atine muni hati ra padha. Bu, nek adahi konggoan aja sampai diseni marning nggih. Cik enek jajan munafik itu mriki. Oke, ya Allah. Utawa lek jajane anu, Bu, gak padha, tulung ditulisi. Ini ndak sesuai harapan. Terus yang terakhir, jenengan iki lek hormat tamu dikei karpet monggo. Lesehan sae, tapi tak peseni ojo sampai kejadian koyok teng Selopuro. Lek karpet tulung mejane aja dhuwur-dhuwur. Kuwi engko lek mejane dhuwur terjadi salah paham. Lah lungguhe ning ngisor jajane dhuwur ngene iki, kan jukuke ngene. Karo sing di omah ditampani, "Kok keseso to? Wong arep jukuk jajan kok keseso gitu." Itu terjadi salah komunikasi. Mergo mejane kedhuwuren ngene. Akhirnya ditampani, "Kok keseso to? Keseso piye, arep jukuk jajan kok keseso?" Dadi lek lesehan mejane cendhek, ngono lho. Utawa ora sakek meja. Lek mejane ngene iki kan jukuke ndengongok ngene kok. Lah kok sing di omah niki ora tampani ae. Yo aku ngono. Lah tiyang njaluk ngapura niku ulama dawuh lek saged diaturne kesalahane. Aja mek ngene, "Yu luputku ngapuranen." Heeh, padha-padha. Genahno salahmu ki apa? Iya ben clear pisan. "Yu luputku ngapuranen." Heeh, padha-padha. Ngene lho yu genahe aku pas rewangke ngentit iwak 3 kilo. La ilaha illallah. Layakno ora cukup, kamu mesti ngentit. Heeh yu, ya wis aja dibaleni. Aja dibaleni luputku ya heeh padha-padha. Kudu diaturne. Ngoten lho. Tapi lek kok aturne dadi masalah, ulama dawuh aja, engko malah tukaran gak selesai masalahe. "Bro, luputku ngapuranen." Heeh, padha-padha. Wis mandek. Aja kok terus nih, "Bro, luput ngapuranen." Heeh, padha-padha. Ngene lho, Bro, genahe bojomu kan tau ilang 3 bengi. Kayak tak inep ning hotel kae Puri Perdana. Oh cangkem ngono malah jotosan to. Aja diomongne. Bahkan Kanjeng Nabi dawuh, ndi nek wong loro ketemu kok salaman, maka dosa keduanya dimaafkan sebelum mereka berpisah. Artinya lek menurut redaksi hadis Rasulullah, wong njaluk ngapura ki jane cukup salaman. Dadi akhir jenengan salaman karo koncone wis dosane wong loro wis rontok. Ngoten. Dil, Bu, nggih. Nah, awake dhewe aja sampai tidak bertegur sapa dengan orang lain, baik itu muslim maupun non muslim. Jaga kerukunan kula karo panjenengan. Kanjeng Nabi ki dawuh, "Sapa wonge nglarani wong non muslim padha karo nglarani aku. Lek nglarani aku berarti nglarani Allah. Lek nglarani Allah gak ada tempat kecuali di neraka." Jaga tali silaturahim. Hidup itu bukan pilihan. Hidup ki dipilih nih Allah. Awake dhewe dadi wong Islam ya dipilih nih Allah. Saudara kita non muslim juga dipilih nih Allah. Islam itu menghargai perbedaan. La ikraha fiddin. Jangan paksa orang lain sama dengan kita. Mereka yang non muslim adalah saudara kita. Rasulullah itu akrab karo seorang pendeta. Wah, akrab, Pak. Dan Rasulullah tidak pernah maksa. Tidak. Sinten asmane iki? Sampai pendeta itu badhe sedo. Niku diwakafne dhateng Kanjeng Nabi. Wah, Kanjeng Nabi Masya Allah akhlaknya dengan siapapun. Hari ini awake dhewe Masya Allah perkara tahlilan ngono wis gemberah. Perkara subuhan ngangge kunut karo ora gemberah. Tapi kita wis ra nek gemberah ora salat subuhe wis saiki. Oh, ziarah kubur gemberah. Wong ora siap beda iki lho. Pancen Allah wis gawe beda. Mula awake dhewe harus menghargai perbedaan dan malam hari ini kula bangga karena apa? Saudara kita non muslim mau hadir. Ini menunjukkan lek teng Karanglo terjalin ukhuwah basyariah, hubungan antar manusia dengan baik. Mula Pak Jokowi sampai bangun terowongan napa niku toleransi di Jakarta enten, Pak. Jadi antara Masjid Istiqlal karo gereja itu juga tower terowongan karo Pak. Nah, itu Masya Allah. Surabaya gemberah Surabaya. Karena hidup itu bukan pilihan, hidup itu dipilih Allah. Pun kula ikrarne sing paling terakhir, Pak, Bu, sinten mawon ingkang kagungan kelepatan teng panjenengan, tau ngelokne jenengan, tau maido jenengan, tau mitnah jenengan, malam hari ini kula ikrarne panjenengan ngapura nggih. Panjenengan halal nggih. Panjenengan ikhlas nggih. Kanjeng Nabi dawuh, sapa wong gelem ngapura dosane wong liya, mongko Allah bakal ngapura dosane tiyang niku. Sapa wong gak gelem ngapura dosane wong liya, sampai kapanpun Allah gak bakal ngapura dosane wong niku. Malam hari ini panjenengan gelem ngapura dosane wong liya, insya Allah malam hari ini Allah ngapura kula kalih panjenengan. Lek wis ngene, lek wis Allah ngapura, iki lho sing diarani minal aidin wal faizin, kita kembali suci karena apa? Kita telah dimaafkan oleh Allah dan faizin, awake dhewe dadi wong bejo, bejo donya, bejo wonten akhirat. Pun niki ingkang saged kula aturne, jane sik enek sing, Bu, tapi wis bengi. Sing arep tak omong niki ya tentang toleransi kuwi apik, jane apik sing arep tak omong niki. Lah, tapi wis bengi ya. Oh, apik iki. Tapi wis bengi kok, ya Allah. Aku munggah jam 8 lho, saiki wis setengah. Mau jam 8 seprapat ya sak jam setengah. Jane aku pengen ngomong toleransi. Apik jane. Apik sing arep tak omongne timbang iki. Lah, tapi wis bengi ya. Apa ngene ae, ngene kesepakatan tahun ngarep ngundang neh ngene ya. Eman-eman apik sing arep tak omong niki. Oh, niki ingkang saged kula aturne estu mulai awal hingga akhir, khusus panitia Pak Mudin, ngapunten ingkang kathah, aja dilebokne ati. Cekap semanten, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.